Bos, iki aku njaluk tulung karo sampean wong loro sing wis duwe nama nang desa iki lah. Pokoke sing disegani lah nang daerah kene. Aku enek tugas misi penting, pokoknya iki sampai berhasil. Bayarannya dur. Totalnya piro, Bos? Ya pokoknya harus berhasil. Opo ae harus eneng sing dijiko. Ya totalnya utangnya wongnya piro kuwi? 7.800.000. Alamatnya? Ki ciri-ciri nih wonge. Iya. Wedok ya, Bu. Iya. Ya iki sing ruwet iki. Tapi kan enek bojone barang. Sekarang ruwet. Padha ae. Wis gek ndang, berangkat. Apa cukup ra apa iki? Pokoknya penting berhasil. Properti ra apa? Oke, gak masalah. Man. Gas, Bu. Gas. Tugas. Oke. Nggih. Alon-alon lho, Bro. Dalane becek, sepatuku kotor iki engko. Alah, sampai nih garik numpak berisik sepatu elek koyo ngono. Kan. Wis to, menang wae lho sampai nih. Iya, Bro. Iki omahe kayane, Bro. Bro, bro. Wes, op. Sik to, sampai nih rung teko apop-apop wae lho. Delok. Suwen. Oh iya pas. Halo. Mlebu sampean. Ayo kesuwen. Cakep. Nurun. Assalamualaikum. Gak enak wong nih. Lho gue. Sepatu nih sampean nih lho. Wen. Ayo masuk. Lek wong iki apa wong nyumput ya? Ora ini. Gagal itu masuk. Sampai gagal. Ayo. Golek. Ayo, Bro. Goleki. Kowe iki ora suwen golek ngono kae. Suwi temen. Nenek lho. Gagal arek priwe iki yo. Engko dhisik lho Bu, iki lho kata dhisik. Ko. Akar. Oh, isik ngising barang. Ko. Sowen. Apa lho iki? Ora sopan tenan sampean iki. Iki Ya aja kaya ngene carane iki. Apa lho iki? utangnya sampean 7.800.000. Ya sabar to, mosok ora ngene iki carane wis mlebu omah ra. Sampean wis permisi. Mau sampean iki. Omahe wong ya jak-jakan. Ya sampean ndelek lho, Mas. Aku lho ngising, Bu. Bojomu nang ndi, ha? Bojoku lho sik kerja. Bojomu nang ndi? Sik kerja. Aja ngomong kerja. Ki aja kaya ngene iki lho, aja kaya ngene iki ora sopan iki. Ora sopan kan aku nagih bolak-balik aku nang kene ora tau entuk, ora tau enak wonge. Ya sabar to, Bu. Awakmu wae mau nyopet nang kamar mandi. Aku lho sik ngising, Bu. Arek bayar apa ora? Ya bayar tapi ya ora saiki. Kok ora saiki piye to sampean iki? Wis jatuh. Iso-iso kok nang saiki. Kurang enek lho nek saiki kurang enek. Cepat, do. Barang ambil. Anu, Wis aja ngono to, Bu. Ambil barang. Ban ambil, masukin mobil semua. Beh. Lawan. Lah iki jenenge Apa yang ada? Angkut. iki jenenge nganggarong iki, ora nagih utang. Bukan garong, aku udah capek. Weh kok suwi men lho gur nagih sakmono kok. Ya ini urung balik iki. Alah. Ki bos, halo Bos. ki wong iki. Ndi lho aku iki? Lho, maksudnya piye iki? Ki bos. Enak iki tok bos. Ngomah nang ndi ora enek. Duit boro-boro. Barang apa-apa ora enek, eneke sing iki. Iki. Aku kelingan lho karo omongane sampean, Bos. Jare sing paling mahal iku harga diri. Yo iki, dirine dekne iki sing tak gawa. Ini barang berharga iki. Apa-apaan meneh. Tak golek nang omah iki tak bongkar yo apa ora enek apa-apane. Boro-boro duit. Iki sing barang berharga iki malahan iki. Ada dene budak nang sampe terserah penting aku saiki entuk duit. Lah iki arep ngopo lek ngene iki Wis ngrepot. ana buktine Mas, aku wis berusaha perintah sampean. Yang ini iki malah ngrepoti to lek nggawa ngene iki. Terserah dadi budak dadi apa sebenarnya aku perintah sampean wis tak turuti. Ternyata duit ora enek barang apa ora enek dek.
Sing berharga gur dekne bos ning omahe. Saya aku njaluk duit. Aku wis kesel. Ya aku ora nek duit. Modal no. biaya cukup nang jero duit. Saya kari bayarane. Oke, Awan wis bagus. ngelih weteng ket mau aku gedor-gedor bayaran. Ya wis tak transfer ae bayarane. Wis gak apa-apa. Cash, tunai. Transfer. Tak kirim. Rekeningku bos. Ya oke. Kecet. Nomor wingi ya. Ya. Oke. Jolari Ya, wis. lho, engko lah Ya. wingi rembuk transfer. Oke ya wis ngono ae. Kalau Wes. harga dirine hati-hati. Oke. Mas, hati-hati ning nggon bose. Ora dipakani kiri. Lah kok aku malah ning kena iki. Assalamualaikum, permisi. Ya sama nek ngono aku tak nekene wae. Wis kerja-kerja apa lah. Iso-iso wis njone njo nyicil utang ngono. Lah nyapa kok lar ning kene lho malah ngrepoti wong lho. Piye nang omah bojoku cuwek wae teran pusing aku. Gak iso malah ruwet aku kae sinaga ya ruwet. Wis ngalih-ngalih sampean. Wis balik ngono. Bos, aku Wis kene wae nyapa lho. wis gak usah. Gak kuat aku wis ngono. Wis ora. Ya Allah. Kabeh orang giatek lho rumah saku. Wah gatal emang. Alah.